Wah, orangnya ya kan di rumahku. sih. Kowe ngopo, Bro? Tenggorokanku loro iki. Saya tadi kene kita aku duit ya. Sing iso ngredake tenggorokan. Saya Dani. Bro, iki minuman herbal lemon adem sari sing duwe khasiat vitamin C sing tinggi. Jadi nek kowe misale ngelak haus atau tenggorokanmu sing lara kaya iki kowe iso ngombe. Oh ya. Aku yo ngelak jadi aku yo tercinane ya. Kayak mantap bosku. Masih dulu kita saiki tenggorokan. Bosen mau ngelek-ngelek. Ini saiki rasanya wis enak iki, wis lancar, adem. Tapi emang iki ombenane enak sih, maksudnya banyak khasiatnya tapi juga enak ngono lho. Wah, aku ora nyangka. Tenggorokanku sing mau ora enak, saiki enak. Adem sari emang jos. Nah, kanca-kanca kabeh, kan kowe wis ngerti dhewe to khasiate saka adem sari iki sing iso gawe tenggorokanmu enak, misale tenggorokanmu sing lara atau lain-lain. Contohnya tadi temanku sudah membuktikannya sendiri. Adem sari tersedia di Alfamart terdekat dengan harga sekitar 7.000 saja.